di mumpung isih gamelan di aturke luwih dhisik. Heeh, engko kari sing geradakan. Yuk Dik Lintang duduk. Aku langgar kepala sekolah kuwi wayangan ulang tahun SMKN 2 tanggapan iku oke siap. Lah kok mau ora jarak apa kuwi kaprodiku isi Surakarta. Heeh. Bukene ya cet Mas Akbar kados pundi upami niki para pinisepuh ndumuk panjenengan supados ngisi hari wayang dunia. Lah kamangka isi Surakarta kuwi jiwane anu apa kuwi gotong royong kerja bakti. Nah terus kula niku nembe dados guru Ibu Mami izin bolak-balik no sungkan ngaten kula kula. Lah iya. Kate lho. Ora terus trayo aja izin mboten becik. Wilujeng enjing Dik Lintang. Nggih wilujeng enjing. Sinambi kalane nganggur wonten pamundutan lho niki menika sesideman karya besar Ki Haji Syukuron Suwanda Milita. Nggih, sesideman. Nggih. Dipun bawani nggih? Nggih. Siap. Selindur ingkang rasa selindur ingkang jiwa. Dandang gula. Yuk, semangga. Mas Tris kari rembukan karo Mbak Nani jadwal Oktober sing iso ndi. Saged sedaya. Ngarep. Nutup dalan. Ibra kudu budal ning sanggar sik lho ya. Budal bareng Pak Elop iku. Ya. Ya. Swara kurang permana ing wasis Angungrum ya. Angungrum marang bendara
alis. Ya, ditibake yuk. Terus tresno sasideman. Ya. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukane masak isine kowe apa wae natian sesideman mestika
lenggah riyin sampun ngaturaken Nggih nggih menika sesideman. Ya, Bareng. Bareng no. Oke. Ayo sepotone to sing gayeng gomyak. Yuk, dados. Ugi ngaturke sembah nuwun Mas Akbar. Nggih, kagem sinten Mas Dodo? Mas Pladen. Oh, Mas Pladen. Luar biasa wau pasugatane teng mriku Mas. Enak-enak. Jas saestu dahar medal. Wah, Unjukan medal. unjukan medal. Pun dahar pun ngunjuk to? Sampun sing istimewa niku kopine Mas. Kopine pripun Mas Do? Kopine kula jajal seruput payo. Enak. Wait. Lali paling ra diparingi gula paling. Ben melek kok Ben iso. melek, Ben yes, melek. boten Iki napa-napa. Ada Dik Lintang dan Mbak Rara. Ya Allah, Deli. Inggih, selamat malam sugeng dalu Cak Dodo. Selamat malam Delintang. Nggih, pripun pawartosipun? Sehat, Dek. Sampean piye to? Sampean ya sehat, Dek? Sehat. Panjenengan iki wau rawuh jam pinten? Dugi mriki wau 8:30 lho, Dek. Saestu perjalanan nggih lancar. Ya Allah. Kudanan? Iya no, Dek. Kok mangan tetekane kudanan lho, ya Allah. Sampun dahar napa dereng Pun cukup panjenengan Bapak Winanto menika lek paring pasugatan pun cekap sedaya. Estu niku. Alhamdulillah. Oke, ya Allah. Sampean tangane halus ya, Dik ya. Ya Allah, haluse ra kaprah. Alus no Mas, gak koyo sebelah ya Mas. Allah sebelah kuwi apa kuwi? Keluarga pe congkrah kok kuwi. Tangan halus mek ora ki marang perbedaane siji. Apa? Kuwi petel kerja mbek ora. Lah lek ngene iki umpama tangane rada kasar-kasar, berarti pekerja keras. Ngono. Oh. Lek kono ora seneng kerja. Ha kuwi besok ben ape mangan apa dedek. Weh, Iya ya Mas. Kowe iki berarti wong lanang ra tanggung jawab. Ora usah mau mesra-mesrana wong nganten anyar ki ya nak pacaran karo anyar tok kok. Lah terus nek wis dadi Anak wis kawak jajal duwe anak loro nis. piye? Lah ya sak-sake. Nek lagi kenalan. Lagi kenalan. Pacaran nyen sewu sampean karo Mbak Lintang ya. Ah. Nyen sewu ki ora jorok. Nggih. Ngentut temen diatur. Koyok dikei handset. Ngene. Kuwi perkara lagi Ora dijaga imet tenan. Ngeri. gengsi, Ya mergo gengsi. gengsi. Ora nek suarane murmur ambune ora karo-karoan. Dasar nek wis anak-anak loro nek berat-berat. Ketok iki keluargamu dhewe. Lek kono piye? Kowe iki modelmu ngece ya? Ya, Pak. Lek wong wedok ki tangane halus berarti ora seneng mergawe. Ora seneng. Sorry Mas, aku ki wong lanang mampu tanggung jawab. Iki Syukur. mergawe apa? Tak penging Mas. Resik-resik omah tak penging. Ojo nganti resik-resik. Aja nganti baby sister no. Mbok eman. bantu, tak eman no. Wah, keliru lanang. Nyuci keliru. laundry no. Keliru. Kok iso keliru? Aku gak. Lah kowe mbak apane? Sing kerja kudu kene. Duh. Dulu. Ndak kok ngono ta? Anak perlu kene nyindan aku ngeterne. Kok enak menuripmu Enak menurutmu. Gur dadi Kowe padha karo ngedol bojo nek ngono kuwi. Ngedol bojo. Pancene tak dol. Hei. Kurang ajar, kurang ajar Mbak Aras, kurang ajar. Bojo kok Kan didol. lumayan tuh. Ora sayang. Ya wong kaya ngene kok mbok dol apa wis ra penak? Penak-penak enak yo mbok nak masalah penak orane yo ora ro. Maksudnya ngene tetep ora ki mau kan tembung guyon. Piye Mas piye? Najan to tanganmu kasar alus kuwi ra awake dhewe sementing padha-padha ngertine balik meneh wong omah-omah ki ora kok menyatukan apa-apa ning menyatukan perbedaan. Wis penting. Ngene lho. Wong sak omah ki ra mungkin lanang wedok kok padha kabeh ra mungkin. Ning sing penting menyatukan perbedaan. Lanang seneng putih, wedok iso seneng abang. Kuwi kudu padha. Disatukan. Disatukan. Tapi tanggoku ya ini sing aneh. Apa? Sing lanang wireng, sing wedok ya wireng. Nah, Anak-anak loreng kok Mas. Tenan. Madep nanti mae. Madep ngulon. Kuwi aku yang anu. kurang ajar.
Berarti ya kowe berarti kan. Iya, Ini mumpung ada 2 sinden, nggih. dimanfaatkan dengan benar becik. Oh, jen. Ibaratnya kan pengantenan toh, Mas Nggih. Khairul, Nggih. Mbak Rosi, wis Rosi. akad nikah, Ampun. tasakuran pernikahan jajal. Nggih. Wong papat drama kecil-kecilan gawe koyok temu manten. Oh, nganten. Ah. Oke. Temu manten. Kowe tak temono kowe dadi nganten. Aku nganten ya. Ya. Asik. Mantene sapa? Langsung malam pertamanya piye? Hei! Pertama piye to? Sik to, ya skenario iki diatur. Kok iso malam Ngene, kowe. pertama? Mantane sinten? Ngantene iki sampean iki tak dadi nganten iki. Nganten wedok. Iya to. Tenane. Cek legan iya ya. Kamu Aku ya? bapake. Yakin. Lah kowe dadi apa? Aku iso mulah malih. Loh, kok malam Kok malam ngono? piye? Iso dadi wong tuwa, iso dadi perias. Oh, MUA. Nek Mbak Raras. Mbak Raras dadi bojoku. Ayo Bu gawe adikne. Ya piye sing bojone wis haus darah kok. Jajal upamane temu manten, kene manten. duduk kene apa orang tua. Jangan nunggu kene sayang. Heeh. Jangan kemana-mana nanti Hei, jatuh. ketemu Iya. apa langsung sungkem? Ras kene sampean tak warai. Ras apa? Aku ndek sini loh, Kang Mas. Kurangnya lali ya. Gimana sih? Lintang sini lintang, tak ajari. Aku dadi periase. Riasi. Sampean Pranoto Coro. Pranoto Coro. Nggih. Dalang manten. Dalang manten. Amet ibu nggih. Lah niki perias. Kowe nah. Alah. Ngambur ra, Mas? Iki jenenge dodok wedding. Dodok wedding tur jengking. Beres. Ya. Ayo, monggo. Perias. Wong leng gending kodok ngorok. Gorek. Kodok Kowe yo MC barang. Kalau MC-ne ayo ta Pranoto Coro. Iya, heeh. Monggo diiringi kebo kira apa kodok ngorek? Kodok ngorek. Ngaringi temanten kekalih. Waiter. Nganten koclok. Nganten apa gelut to piye kok iso? Gak oleh. Siap. Ya. Sirep. Ya ini kayak bar subuh. Ya lah rupane. Bintang siap lo ya. Ince Kang Mas. Perias siap. Sampun, Pak. Coba dirias langkung rumiyin supados pinanganten. Mas sing lanang kok kaya ngono. Jabang bayi. Kan sing lanang bar kena epilepsi, Dik. Rupane kaya lu. Ora apa-apa. Kene nduk tak riasin, Nduk. Oh ya wis cantik Nduk sampean. Cantik. Sing apik. Ayo, jam merah-merah. Sing bagus. Wis apik. Sing apik, wis. Nah, aku sing apik ya, Dik ya. Aja ngisin-ngisin. Iki sing nonton tiang kathah lho ya. Iki perias sing wis kondang lho ya, Dik ya. Ya? Iya. Ayo, Pak. Sampun. Pinanganten putri jumangkah lon-lonan. Lon-lonan. Alon-alon. Oh, alon-alon. Kepanggih kalian pinanganten kakung. Halus, Dik. Ngantene aja godrog, Dik. Pinanganten samyo cecaketan. Cedek. Pinanganten sik to mlakumu dianggrek. Kok ngono ta, Mas? Iki aku karo ngetes umpama gelem ora. Dia pinanganten kakung sungkem kalian pinanganten putri. Sungkem lah sing lanang melarat kok ya sungkem sing sugih. Ngene. Lah, Sampeyan menenge disungkemi, entek maju Duk, entek maju. Sing ngayani sing wedok kok. Sing layani sing wedok, sing kaya sing sugih sing wedok. Giya acara ngidek endok. Nah, ngidaki tigan. Wes ayo bar lagu wae lagu. Endok dok Kakak wis pitik. Pitik iki lho. Ndok pitik. Lah ngono lho plas-plasi wong. Kowe kok ora percaya karo priase to? Ndok apa? Lah ngidaki ndok rek. Wis to, lah mbok kira ndok apa to? Aku yang gowo. Kok ngidaki ndok pitik, bar ndok pitik terus ndoke bojomu ya, Dek ya? Yuk terus engko dijol ndok banyak wis to. Giya mantan kakung jumeneng malih. Giya kagandeng madhep kene kabeh. Madhep kene kabeh. Lah, manten wadon pindane Komorate, manten kakung pindane Komodo. Komodo lah. Pak, sungkem. Sungkeman. Terus, Dik. Wis. Ngono. Sungkeman. Anu Nduk, anu kok biyut-biyut ngene Nduk. Iki jomplang bareng isin lho, Mas. Mantir ono ora. Wong tuane lanang. Ya, pinanganten putri sungkem mring Kanjeng Rama. Ayo, tak warai. Terakno, Tang. Aja begagah ngono to. Saru.
Wah, wepruk. Pake iki lomo ngono lho, pake lomo. Pak apa tak keprok. Pake maratuwa mbok keproki ndiasmu to. Lah kono yo mbok buka. Ya pake lomo kok. Terokno tang. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. kula nyuwun pangestu. Kula nyuwun pangestu Kanjeng Rama. Mugi-mugi bebrayan kula Mugi-mugi bebrayan kula saged sakinah mawaddah warahmah. saged sakinah mawaddah warahmah. Wis to mbek anake dhewe kok wis to. Iya Nduk Cahayu tak pangesten. Bocah yo manut. Tak pangestoni Nduk Cahayu. Mugi-mugi anggenmu bebrayan tansah pinanggih bagya mulya hayem ayem tentrem enggal engko gadah momongan ya Nduk ya. Momongan sing ayu, sing ganteng, sing bagus, sing soleh lan solehah. Iya ya kowe iki anakku sing paling ayu-ayu. Wong tak anune dhewe. Wes ta iya ya. Kowe golek bojo kok iso rupane kaya kekes ngono to Nduk ya. Sodot. Nggih. Dia pinanganten putri nyuwun pangestu kalian Kanjeng Ibu. Iki pangestu Kanjeng Ibu. Apa aku? Duh Kanjeng Ibu, Duh Kanjeng Ibu. kula nyuwun pangestu nggih. Kula nyuwun pangestu nggih. Ibune nyauri ibune. Iya ya Nduk, Iya ya Nduk. tak pangestoni. Tak pangestoni. Muga lehmu omah-omah Muga leh omah-omah. iso ngabekti karo kakung. Hah? Iso ngabekti karo kakung. Iso ngabekti karo Ancen bojoku pirang-pirang dina ora ndok kopo, Mas. Tenan. Ora apa-apa. Pinanganten estri jumeneng malih. Giyo pinanganten kakung. Sumungken wonten ing Marasebah. Tak pangestoni ya Le. Anggenmu mbangun Bale Wisma, mugi-mugi tansah pinanggih bagya mulya, mboten enten alangan setunggal punapa ya Le ya. Ejia. Sing rukun rumah tanggamu ya Le. Piye Mas? Kenapa nih? Lah nyapa Le? Uget-uget iki. Wis uget-uget piye to ki? Kok krekal-krekal. Kuwi buntut tikus kok krekal-krekal tak tapuk kuwi. Omongno. Kuwi kagungane bapak ya Le. Manten Kak omong. Bapak Apa? nyuwun pangestu panjenengan Bapak. Mah. Piye to kowe iki? Lah aku junes kok karo nganten lanang kok senenge karo nganten wedok. Iya tak pangestoni ya Le. Matur nuwun. Mugi-mugi anggenipun bangun Bale Wisma tansah pinanggih bagya mulya ya Le ya. Asem mbok ketut. Giyo manten kakung nyuwun pangestu kalian Kanjeng Ibu. Aja ngono Weh, to, Mas. iki maratuwamu kok mbok mbok hirup dhewe. Kene Bu. Mantene. Oh, Hop. mantune yo iblis ketae. Sungkem. Iki mbokmu dhewe kok iso Lah ya apa sungkem? sungkem kok karo aku kudu sungkem. Sik to bocah iki kok ape rudo peksa ketae. Cak kurang ajar. Wi maratuwamu. Maratuwa kok ape, Bu? Mas, sampeyan aja ngono to karo aku Mas. Syukur. Enggak sayang anu. Lah kono ngawe. Ora enak maratuwa kok ngawe ora enak. Itu maratuwa. Maratuwa ngawe kok ndi? Maratuwa. Yo kowe dhewe ki sing nyosor dhewe kok iso. Lah aku ora tang nyosor ya ora diawe-awe. Bang. Bang, Mbak Rara Loh, kali. sungkeme enggak ditutup nih. Anu Sungkem meneh kene lho, Le. Dasar sungkem meneh kene to. Yo ngawe. Ya ta. Lah urung bener lho sungkeme. Bune, sampean ape Piye to, Pak? Sampean ape disungkemi siluman gunggu, Bune. Kok siluman? Ya anake dhewe kok siluman piye to? Ning papa ra setuju nek apa ki Papa. lintang Kairo oleh kuwi gak setuju. Lah piye? Wis tak jodono karo konglomerat malah entuk konglomerat. Tapi Iya, kula Pak. remen Rama, kula Iya. remen sangat kalian menika. Apa seneng wong omah Mas seneng tok? Mboten. Wong omah Mas iki butuh bondo, Sik ya to to? ki wis rabi kok malah gegeran to. Jane Iki mau wis temu manten wis nekane MC kondang. rencana bar nikah tak batalno langsung tak pegat. ya anak elektron lho iki. Elektron. Elektron ya. Selengi nembang ya. Nggih. Ngaturke sing anu sik wae seragenan. Heeh. Sera. Lho. Kok sera iki dangdut. Lah ya siragen. Oh alah kowe iki yo iso njipuk kata-kata ngarep. Niki wonten pamundhut lumantar Apa, Mas? WhatsApp gelo kalih ninggal katersan. Monggo dipilih kalih. Oh, gelo ninggal katersan. Gelo nggih. Nggih. Gelo. Gelon apa? Ninggal Manut. katersan. Gelo man ya. Oh, nggih. Oke, gelo. Medley. Apa kowe medley? Medley terusan. Jenengan saniki pun benten ya, Mas. Bentene napa, Lah Mas? niki sakniki nyambi dagang. Lho, Dagang apa lho? Dalang karo dodolan krating dek.
Bayu iya. Weh Jan. Iki suguhan ya. Saya tak sampean dalang apa blantik to, Jan? Kabeh kok diayahi lho. Suguhan kok iso dagang krating dek. Ya paling gak mikir to dagelane uman koro gak yo ngono. Aja ora tawar we. Ayo mangga. Yo, gelo bersama Mbak Rara sekalian di Lintang Kairo. Celorot terus. Celorot jor. Hey. Yo, Senggake ora penak. ora penak. Yo. Kaya ngene lalakonku biyen mutu kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo Astro Bratato.
ditelaske. Koyo ngene lalakonku. Hujan wabon kalau ketemu. Pancen ditinggali. Kawe kelo ati selawase. Terima kasih Mbak Raras dan Lintang Kairo. Lintang Kairo luar biasa. Luar Wis biasa. ayu suarane ya kepenak nggih Mas nggih. Nggih. Ancen pamo iki pamo aku cek legan di bojo sinden enak paling. Penak, Penake ngene Mas, Piye? akhir ape turu mesti ditembangno. Tembangno. Maem mesti nembang. Nembang. Enak lho Mas pokoke. Tanggapan iso bareng sampean ndak ke sindene Nggih. bojone dhewe. Bojone dhewe. Wah, jan idaman ya. Idaman nanti mesti berdua. Kuwi nek payu lah nek ra payu padha mrongose. Sing nanggap sapa? Kok mesti mbok entahi ngono Wah, nyapa. aja wong aku di bojo penyanyi tak gua. Duh, piye bocah ki kok lincip. Ya kudune bangga to. Kudune seneng. Bangga jane, Lah terus tapi bahaya. bayane ning di bojo penyanyi. Penyanyi dangdut iki wah iya nang omah bareng ya ngono-ngono. Piye? Roke cendak. Ya. Heeh. Kene kayak lampu. Lampu piye to? Teko udel mekan. Iya. Kuwi Terus? apa lho? Bareng tak ambung nyetrum kok. Aja. Kuwi kliru sing mbok ambung kuwi kabel. Penak ya kaya Mas Khairul Anam. Angsal Mbak Rosi. Ah. Wis ngene iki ayem lho Ayem. ngono. Ayam tentrem. Pengusaha somen. Wis ya. Pengusaha tok nganggo Pengusaha bareng tok. nyapa lho. Mas, iki tak maca. Heeh. Sing lumantar WhatsApp sambil membaca ya. Nggih. Iki niki nyuwun lagu wonten podang kuning niki saking Wahyu Temanggung. Semoga Mas Dalang dapat jodoh yang solehah. Amin. Amin. Apa Mas sampean untuk Rungokno itu. Mas. Apa Mas sampean kon milih cawe wedok sing piye Mas? Solekah. Solehah no? Canggonku solekah wireng lho Mas. Maksudnya ki sifate tindak tanduke ki sing solehah. Maksudnya ki ayu lairit nganti tekan Batine ora jenenge solehah wireng kuwi ora. Dok Lho. ora. Iya. Piye Mas? Kriteriane piye sampean? Hah? Jawab sik to aja kesusu. Ya ngerti tak takoki cawe wedok mesti mlipir deh. Nyapa lho? Ya sing ayu laire ayu batine. Pun cukup niku. Cukup no. Tanggaku ayu yo minggat digendak wong ya enak. Loh, tapi kan ayu batine bisa menjaga diri. Nek wis duwe bojo ya lho, ora bakal ngadeni wong lanang liya. Tenan batine ayu. Batine ayu. Tanggaku batine wayu tapi wonge merong aja enek ngono iki. Gelem sampean? Loh, makanya aku mengatakan ayu laire, ayu batine. Oh ngono. Heeh. Kene pilihan liyane. Kenek ayu laire, ayu batine. Kuwi mesti jos. Bi- Rumah tangga iso. Ngrembaka. Ora mesti. Kok iso ora mesti lho. Ayu batine ayu anu sing lanang selingkuh yo akeh ngono kuwi. Lho nek aku ya ora mungkin. Oh nek sampean setia ya. Heeh, aku ki wong lanang lempeng. Lempeng. Setia sampean cedake debok tok. Nah, Ya nggawa sakmene kae iblis ora tau nyedak. Ini kan pangan-panganane dagelan to. Oh judo kok diomongno, judo ki rahasia ilahi ya. Nah, contohnya kaya iki lho Mas. bojone Nah, Mas kaya- Komet Lho, ketemu piye bojone- nyen sewu jarene cah ireng, Eh. rupane elek dedeke rapate dhuwur nyatane bojoku ya kaya Manwara ya ta. Anji. do bojo banci. Senengane sing banci. Ora mesti ya Lah nek kriteria senenganku segede ya. lah nek kados kula Nggih. kali bojo kula ketemu biyen padha-padha teng sekolahane Mas. Oh, teng sekolah. Kuliah biyen Mas, kuliah bojo kula liwat tak terus kenapa to Dik? Aku ge nek goncekan tak goncekne mulih. Oh, cinlok, cinta Cinlok. lokasi. Cilok Lokasi. witing tresna jalan saka kulino. Kulino. Lah kowe pethu bojomu ning ndi, Mat? Penjara. Bojo kon pas penjara ki piye ta? Lah kan pas kasus togel kae. Was. Ora muat ora kaya ngono. Dilanjut ya, Mas? Nggih. Podang kuning, Mbak Anesia Ayu Enggar Sari, Mbak Enggar. Mbak Gar, monggo Mbak Gar. Sepoti cowok sing Mbak. gumiak. Yo. PCX. PCX. Ya, Monggo. coba. Sinden Astabrata itu hebat semua wanita yang berlatar belakangan pendidikan Pendidikan. dan
karir. Karirnya apa iki? Heeh, Dek Beatriza Pendidikan kuliah. tinggi. Kuliah. Dek Sinta kuliah, Mbak Sri kuliah S2. Niki Bu Guru. Oh, sampean nggih pun lulus kuliah. Sampun. Ngasto teng guru. Nggih. Peh padha berarti. Semua Sami lho semua profesi berpendidikan berarti. Berpendidikan. Iki pamane Mbak Egan. Nggih, nggih. Iki wong telu, aku, Komet, terus Mas apa ki? Mas Akbar padha-padha legane sampean sing dipilih ndi? Aku mau milih sing anu sih sing apa Mas sing muda. Sapa? Sing muda ada dari bertiga ini sing muda kan Mas Akbar. Akbar to. Kowe kepedean kowe ki odah, kepedean kowe ki. Nyapa ngono kuwi? Kan aku wis ngomong sing muda. Lah aku yo cek 23 iki. 23 semono wis widak kaya apa? Sumpah 23. 23 kok kulite keriput deh nek 23 kok dhewe. Padahal tak mode ngono. Mbak Egar teng sekolah guru napa? Bahasa Jawa. Mas Komet iki guru apa mulang apa? Kula mboten mesti. Lah nek kula kelas Mas. Heeh, Guru kelas 4. guru kelas 4 SD. SD. Ah. Nggih, nek Komet niku ketinggalan guru. Guru? Tapi teng sekolahan dandani sanyo. Wah. Gendeng bocor, kursi rusak, meja rusak. Jane serabutan kok, Mas. Berarti gayane gawe keki, gawe PGRI, korpri ngono kae. Lah nggih teko kono salin. Guru apa bon wis. Wis mesti apa nginjak-injak IQ. IQ piye? Lah ngerti aku mulai SD. Hah. Guru ngekek pertanyaan sak kelas kene sing jawab. Sing jawab ya aku tok. Berarti kowe pinter dhewe. Lah iya kowe adek pamer. Juara kelas. Juara no. Lah ditakoki piye pas kuwi? Wah, lah siapa yang ngentut? Ya aku tok sing iso jawab. Lah yo. Kowe ora pinter. Lah nek kare pendidikan wong IQ-mu apik kuwi nek ditakoki apa mesti iso jawab. Iso. Jawa. Contohnya kayak Mas Akbar. Heeh. Nuwun sewu Mas Akbar. Pripun Pas Dodok? Pertanyaan matematika. Matematika? 5 kali 5 berapa? Loh 25. 25 pinter. Pinter, Mbak Enggar. Mbak Enggar. Nggih. 5 tambah 5 berapa? Dosa 10. 10 pinter. Ya, Pinter. ini latar belakang pendidikan yang cerdas. Heeh. Wong ngene kok terembok alam 5 ping 5 bocah lagi lahir iso. Kok iso. Ora mesti, Mas. Nek Murid Komet. murid Iya. Komet, coba saya kasih pertanyaan. Kasih pertanyaan. 5 kali 6 tambah 7 kali 24 kali 56 kali 27 dibagi 224 dikali 247. Piro? Goblok Gak murid iso goblok. jawab. IQ-mu ndongkrok le. Nah, isone ngentut tok le. Mas Akbar, Bagaimana Pak Guru Dodok? 20 tambah 20 Loh 40. 40 pinter. Mbak Enggar, Nggih. 40 tambah 2 42. pinter, IQ-nya tinggi. Komet 42. ora Sopo? kuwi, pertanyaane ra kuwi. Kowe jenenge kemijilen kowe. 500 dibagi 2 dikali 422 ditambah 473 dikali 56 ditambah 772. Alah plora kaya nyulak. Lah kowe basa. Lho kene tau kuliah. Kuliah pertanyaanmu ra umume wong kok. Lah nek kowe pinter 500 mbok bagi aja mbok ping 400 sik. Bledos no utekku. Lah nek terakhir kowe pinter yo jawab. Iso. Iso no. 500 bagi 3 ping 75 ping 2 kali 2 kali 3 kali 4 bagi 6 piro? 447. Betul pinter murid Dodok, pinter. Ayo. Tepuk tangan. Murid Dodok panten ranking 1. Paralel 1. Pinter murid Dodok. Kamu ranking 1 nak, pinter Makasih. nak. Besok kasih hadiah ya, Pak. Ya. Sik. 5 kali 2 kali 7 kali 32 bagi 4 sama dengan 376. Pinter murid Dodok. Besok kasih hadiah ya, Pak. Pinter murid Besok Dodok. kasih hadiah, Pak. Ayo Besok kasih salingan uang deh, ya, wali Pak. kelas, wali kelas. Wali kelas, wali kelas. Makasih ya, Bu. Nggih, muah. Tuwegere, Dek. Ape piye kowe ape piye? Kowe ape piye wong kowe jawab pertanyaan ra iso kok ape Lah aku iso ngambung. mbedheki no. Lah, ora, tapi kan ra iso kowe Ora iso jawab. jawab. 5 kali 2 sama dengan 434. Ah, tamu ini pinter. Iki goblok sak donya. Tapi kan jawab pinter. Tapi kan jawab cepet. Pinter Dodok. Pinter. Makasih Pak Guru. Ranking 1. Ranking Ini satu. salim karo wali murid, wali murid. Muah, muah. Wali murid baik hati. Heeh. Aku dicium terus. Makasih ya Bu Gulu. wah iki grup kocrok ya. 5 kali 2 kok sok 300. Sementing kan jawab ya Mas ya. Penting jawab. Alah timbang kowe ora jawab. Oh, Nah, lho, ya, aku jawab kok. Instruksine ki penting jawab. Dan Mas Akbar jelas. Heeh. Mas Akbar. Coba siapa presiden yang baru saat ini? Loh, Pak Prabowo Subianto. Betul, Oh, betul. betul. Ayo. Siapa wakil dari Bapak Prabowo? Mas Gibran yang masih muda. Betul. Lah nek kowe apa iso kowe? Iso. Siapa Perdana Menteri Irak? Arab Saudi, sopo? Syukran kasiran.
Apa enek sukran kasiran? Ora kuwi. Sukran kasiran selamat. Kliru. Kliru piye? Yo keren kasiran. Beda lho kuwi pengucapan karo arti beda. Sukran kasiran. Sapa Perdana Menteri Irak? Yo keren kasiran. Sing tau biaya teko Irak ya sapa? Sukran kasiran ki terima kasih. Terima kasih. Yo. Sukran kasiran. Monggo. Podang kuning nggih, Mbak Gar. Podang kuning bablas ke yo keren kasiran. Keragenan apa? Terus geget sukran kasiran. Anu dilanggam kiriyen. Langgam. Heeh. Mangga buka celuk mawon. Heeh. Mbak Enggar. Podang kuning. Yuk. Awan ngomah
podang kuning sampun katur. Inji. Niki nggih ugi wonten request saking tuan rumah. Oh, Bapak Kang Winanto. Sarto nggih pinanganten nyuwun ngerajakan Banyuwangi. Wah, cocok niku. Ngantene ajeng mriki. Ngantene ajeng aturan minggah mboten anu Mas niku. Napa? Temanten kekalih menawi badhe. Wonten tatasian. Wow, tasih. Mas Kairil saha Mbak Rosi. Anam kalian Mbak Rosi. Lah nika. Lah nika. Endi ta, Mbak? Ada tuku. Lho kok daduka piye ta kowe iki? Lho, Dirungokne tenanan kok oh menika. Ingkang ngagem Heeh. busana pink menika. Pink napa? Mboten. Lha ndi? Sing ngangge krem nika kados. Oh, krem. Ah. Pripun iki pamundutan? Gerajakan Banyuwangi dipinangkani nggih. Nggih, sinten menika ingkang Sapa iki? Heh? Raras. napa kalih? Kalih. Kalih. Mbak Raras karo Mbak Sinta ya. Karo Mbak Sinta. Heeh. Raras. Heeh, Gerajakan Banyuwangi. Heeh. Langsung kemawon nggih. Nggih, Heeh. langsung ditajake mawon. Heeh. Monggo. Diwalik cara Banyuwangi. Banyuwangi. Siap. Nah, yuk kanca-kanca siap. Heeh. Gerajakan Banyuwangi minangkani pamundhutipun Sokibul Kajat. Heeh. Yuk, dadeke Gerajakan Banyuwangi. Dados. Gerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon pangerti langake susah ngati longgoreng pasir-pasiran sembur-semburan keretongan ambi mangan seloncoran lanang wadon ukur-ukuran Pembinangan ning pinggiran
sang wadon uber-uberan Siranam di gandengan gandeng asli dianyuanian siranam di gandengan gandeng asli apik suarane pesek kuncoro. Oh Anggara, Ding. Astagfirullah. Anggara kok kuncoro. Terus Mukyanto berkah
Monggo Mbak Sri. Ya. Ditelaske, yuk. Mukyanto Terima kasih Mbak Sri Wahyuni. Hai Jis. Iya.